Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas tunggal ingkang Ustadzah tresnani, sugeng pepanggihan malih kalian Ustadzah Supriyati. Dinten menika Ustadzah Supriyati badhe ngrencangi bocah-bocah sedaya sinau basa Jawa. Inggih menika basa Jawa kelas tunggal semester kalih piwulang 6, ngerteni gunane perangane awak, mengetahui kegunaan anggota tubuh. Nah, bocah-bocah sedaya sadurunge apa sinaon dinten menika kawiwitan, monggo ndedonga sesareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Nah, bocah-bocah monggo piwulang diwiwiti. Sadurunge bocah-bocah lenggah sing tata ya. Terus piranti alat tulis buku dicepakake dhisik. Banjur dipirsani video saka Ustadzah. Nah, bocah-bocah monggo enggal dimulai. Ngerteni gunane perangane awak, mengetahui kegunaan anggota tubuh. Bocah-bocah, perangane awak iku ana gunane, ada gunanya. Perangane awak kudu dijaga kanthi ati-ati. Ya, berhati-hati menjaga anggota tubuh. Perangane awak aja nganti cidera utawa cidera atau luka, nggih. Terus perangane awak iku duweni guna dhewe-dhewe, ya. Duwe guna dhewe-dhewe. Ayo dipirsani slide saklanjute. Nah, iki cah perangane awak kaya wis diwulangke pertemuan sadurunge. Gambar kaya ngene iki ya, cah. Lah iki Ustadzah tulis perangane awak lan gunane utawa kanggone. Nomor setunggal nika rambut kanggo nutupi sirah. Karben ora kepanasen, ya. Ini gunane rambut ya, cah. Terus nomor kalih irung. Kuping rumiyin, kuping. Nah, iki kuping ya, cah. Kuping niku kanggo ngrungokake. Banjur irung. Irung kanggo apa? Irung kanggo ngambu. Ya, ngambu wangi, ya. Kuwi ana meneh kok mambu ora enak, apek. Nah, badhek. Iki kok iso diambu ya kuwi nganggone apa? Perangane awak sing diarani irung. Uga ambegan, cah. Ya, ngirup udara, ngirup angin, oksigen nganggo irung. Banjur nomor 4 yaiku cangkem utawa tutuk, ya. Cangkem kanggo omong, kanggo mangan, kanggo pacelaton, kanggo omong-omongan. Banjur saklajenge tangan. Nah, tangan ki kanggo apa? Kanggo kerja. Kerja apa wae? Kanggo ngangkat, kanggo njupuk, kanggo nulis, kanggo nyekel. Nggih, kanggo tumandang nyambut gawe, kanggo kerja. Saklajengipun selanjutnya dengkul. Dengkul ditekuk kanggo mlangkah, kanggo ndodok. Yen dengkule ora ditekuk ya ora iso ndodok. Lah kuwi gunane dengkul. Saklajengipun nggih saking inggil bathuk. Nah, bathuk kuwi kanggo bentuk rupa. Yen ra ana bathuke njur rupane piye, cah? Medeni nggih?
Nah, mula diparingi bathuk. Nggih. Saklajengipun mripat. Mripat kangge nyawang kanggo ndelok. Nggih. Lajengipun pipi. Pipi padha karo bathuk cah kanggo mbentuk rupa. Saklajengipun gulu. Nah, nika gulu kanggo nyangga sirah. Bates antarane gembung. Gembung ki awak cah, iki sing diarani gembung awak kabeh karo sirah kuwi diarani gulu. Lah gulu mau gunane kanggo nyangga sirah. Lajengaken weteng, nggih, weteng utawa padaran kanggo nyerna pangan. Pangan sing wis dilebokke lewat tutuk to cah, lewat krongkongan banjur tekan weteng, kok kono ana usus, lah kuwi diolah. Diolah utawa dicerna mengko dadi energi ya cah. Dadi kekuatan nang bocah-bocah mulakno do kon maem ora kena telat. Yen telat mengko bisa lara mah. Main nang ngendi lara mahe? Nang nggone weteng utawa nang nggone ki padaran nggih. Lajengipun driji. Driji kangge nyekel, kanggo nulis, kangge genggam, kangge mangan. Lajengipun sikil. Sikil kanggo mlangkah, mlaku, mlayu, nendang. Nah, dugi mriki bocah-bocah sampun paham nggih? Ngertos nggih? Lajengaken. Nah, saiki gladen ya. Gladen iku latihan. Latihan gawe kalimat gunakake perangane awak. Nomor setunggal. Afnan nendang bal nganggo apa cah? Nggih. Afnan nendang bal nganggo sikil, nggih, nganggo sikil. Terus Musa nyekel raket nganggo apa cah? Nyekel raket nganggo tangan utawa asta. Nathan nglirik Mbak Yune nganggo mata utawa mripat. Lajengaken nomor sekawan. Arkana lan Abi padha salaman nganggo tangan utawa asta. Aska ngrungokake nganggo kuping utawa talingan. Bima ambegan nganggo irung nggih utawa grono. Yen mangan nganggo titik-titik tengen. Apa ya cah? Nganggo tangan utawa asta tengen. Bapak ngendika ngagem, bapak lho ya, ngagem tutuk. Nggih. Simbah mirengake radio ngagem, simbah lho talingan. Lajengaken astanipun ibu ngagem napa? Titik-titik tas. Ngagem ngasta tas. Yen bocah-bocah nyekel tas. Yen ibu ngasta tas. Nggih, gampang nggih bocah-bocah lare-lare sedaya. Nika latihan nggunakake perangane awak. Nah, bocah-bocah kirane cekap semanten. Penutup nggih. Bocah-bocah wau kudu ngerteni gunane perangane awak. Bocah-bocah uga kudu ngerteni yen perangane awak iku kudu dijaga. Nggih, njaga perangane awak bisa ngindari perangane awak cidera utawa luka. Ngerteni gunane perangane awak ndadekake bocah-bocah trampil ngomong, pacelaton, lan bocah-bocah trampil gawe ukara utawa kalimat ya, kalimat gunakake perangane awak lan gunane. Nah, bocah-bocah kirane cukup semanten. Monggo ditutup kanthi maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istaudiuka
ma'allamtanihi fardudhu ilayya indaha jati wala tansanihi ya rabbal alamin. Ya Allah, sesungguhnya aku titipkan kepadamu apa yang telah Engkau ajarkan kepadaku. Maka kembalikanlah dia kepadaku di saat aku membutuhkannya. Janganlah Engkau buat aku lupa kepadanya. Wahai Tuhanku, pemelihara alam. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Nah, bocah-bocah sekap semanten. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.